Kunci nelawang suarga lagi. Rokno ono bayo. Sopo es iki hak jane ning Gusti Allah sing bener iki. Sopo Allah alih hukmi mari mutu si mari putusan bil afi kelawan nyepuro anak safi sopo bel porongkang al bil afi an asabi sopo bel kanca kancane sopo rujuk karung pedotnya wong ngono bae ngerepoti Gusti Allah nyerokno sampean sing seneng nyepuro ring konco-koncone nek ana koncone salah ring sampean ngersula gunane gak apa gak ana gunane iki ditata ya kok uang kepeke nek jero neraka lha apa ya yo apa sing gak urip iki pasti anti deweki mati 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 iki pasti setengah mati ayo uang kepeke gak karu-karuan kena apa iki iki pas ndi sing gak urip iki benekno ya lanang-lanang bagian benekno kipas. Kola fa'ana aku lula tasriba alaikumul yaum cah pedot tengah-tengah cah ngeneki malah bingungi kok ngasih kok di pedot tengah-tengah kola ngendiko sopo lah ceritanya duwowo kole-kole koyo ulo ya di dole isi ini Amirul Mukminin ini debatannya antara sopo mbak sopo ini gak leleran ya jangan ini mudah bingungin dulu lagi Abdullah rujuk rupa Abdullah yang ngarep ini kapi selalu ya ceritanya gitu itu ceritanya ono maling mlebu ring emai Ammar bin Yasir. Duh, Ammar bin Yasir ya. Kala Ammar latas riba orang ana ngersulo alaikum alyauma. Ya firullah lakum Ammar bin Yasir ya. Ndure mau. Kala Ammar bin Yasir ahukmu te putusan. Kala al hakam keliru cang iki. Ngendika sapa al hakam? Fa ana ta ingsun aku le ngucap sapa ingsun lantas riba ora ana ngersula alaikum marang sira kabeh ayaumai dalam iki dina walau lam ajid illa saubi hadza lamun ora nemoni sapa ingsun illa saubi angin pakaian ingsun hadza iki la saubi iki la pakaianku lawa liwa ila sabi hadha diwari sikum tahtahu walau lam ajid ila sabi hadha liwa lawa gitu raitukum tahtahu lawa raitu yakdine nutupi ingsun kum isir kapeh tahtahu ono ngisari sabi wis bingungi critane dawa iku tapi contoh untuk nyepuro penggede-penggede nek ana wong salah mek sampean kok ya disepuro Pak Ibnu Mukofa kirim surat ila sodiken maring koncone lahu kedua Ibnul Mukofa
Ibnu Mukofa kirim surat ring koncone. Yas anjaluk sapa Ibnu Mukofa hu ing sodikin al afain sepuro. Dheweke kirim surat njaluk sepuro ring kesalahane. Anbak di ikhwani lo datang duduk kesalahane. Songo setengah konco-koncone Ibnu Mukofa. Ono konco-koncone salah. Nah, dijaluk no sepuro. Fulan haripun min zalati ila afika. Utai fulan haripun min zalati. Iku haripun anzalati ila afika. Melayu makna asli beyo. Min zalati so kesalahani fulan. Ila afika marim pengapuro siro. Iku karena fulan iku teman-teman enjaga no sampean sepuro. La idun mingka bika. La idun ngungsi mingka songo sir bika kelawan siro. Ngungsi berlindung. Kemudian berlindung ring sampean. Kisaman iso jaluk no sepuro ring koncone nek de salah ring koncone jaluk no sepuro. Contohnya begitu sepura dan yo nur konjin salam mbek sampean jaluk perlindungan sampean langen iki termasuk keapian jaluk no sepura koncone sing duwe salah ring koncone ndamekno waklam ngerti osiro anau sak temening kelakuan iku layasdat ora tambah-tambah azab apa dosa ukuman apane gedhe ini dosa gak tambah gedhe tambah gedhe tambah gedhe illa isdata ing tambah tambah al afu apa njaluk sepuro fadlan apane utamane luwih gedhe dosa sing sampean lakoni. Lewi utomo sama nek gelem juk sepuro tambah gede nih dosa nih tambah sampean nemen-nemen jaluk sepuro khususnya juk sepuran Gusti Allah lewi gede dosa sama ring Gusti Allah utulwi nemen sama jaluk sepuro ring Gusti Allah iku kata-kata mutiara liyo layasdadal zambu uzman illasdadal afu fadlan menunggu kita ini kacang tamu tiara no. Wa atala nekani sopa Abdul Malik bin Marwan presiden ya, ya. Nekani Abasaro Biusaro bi Biusaro Ibnul As'as kelawan makna murad ya makna asli ya Biusaro Ibnu As'ad kelawan oh jenenge wong jaket. Usaro kan tahanan maknane. Usaro bin As'ad. Jadi makne tahanannya. Abdullah bin Marwan nekani renggone Usaro bin As'ad. Faqala mongko ngendika sapa Abdul Malik seorang raja mau. Rirojak marembah rojak bin haiwah maeng apa taroni ngali sampeyan kulon ini rojo apa teko ringgone tahanan bin as-as ini tahanan baik ini usaro ya jenengi wong tapi dikit maknanya tahanan kayak nopo kulon ini rojo apa nekani ring wong sing asor banget kolang diko rojak bin haiwah kiai ini mau ngomong ngene yo innallah saat temennya Allah Ta'ala ikut akto teman-teman paring Allah kaing siro maing barang tuh ibu kang seneng siro minal zufri songo peparing ngene yo Abdul Malik awakmu dadi raja
Dikei peparing Gusti Allah tadi menteri, tadi penggede, tadi faati mengoparing ngosir Allah ing Gusti Allah maing bareng yuhi bukan seneng siro minal afi songo nyepuro wes wong saman dikei kekuasaan Gusti tadi wong gede mbo iyo wong sing salam bik saman di sepuro ae sepuro bae lapa ta bupati menteri kok lihat kok tidak api dendam ring rakyat kecil ojo ojo sama dianggap tadi penggede tadi polisi kok nyepuro akibatnya fa'afa andum mau nyepuro sopo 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 Abdul Malik rojo mau uang komandan mau nyepuro ring tahanan tahanan sing salah salah ring wong salah salah mau itu gampang aneh di jangkau hilang itu gak bisa lima apa ini fa'afa andum mongko nyepuro sapa Abdul Malik bin waruyan dan ceritakno anna ziyatan sakta menih ziyat akhoda rojulan minal khawarid ziyat ya pimpinan ku nyekel sopo ziyat rojulan ing wong lanang minal khawarid sangka wong khawarid jam kamar kudu roh ceritane khawarid gak roh mundak iku cerita penting itu sopo ta sing diari wong khawarid sapi turuti kok zaman Sayyidina Ali cara saiki aliran keras yang mentang-mentang gak gelem nganut ringgone pemerintahan Sayyidina Ali lalu gawe apa ya cara saiki ngono gawe aliran-aliran kekerasan niku zaman Sayyidina Ali jadi presidennya wis ana kaya ngono mau wis pecah dadi loro fa'aflata mindu fa'aflata mongko ucul sapa raja sapa rajulan mindu sangga ziyad dadi komandan ziyad nyekel wong tahanan sangga wong khawarij wong nakal-nakal dadakan ucul ditahan melayu fa'akhadha akhon lahu mongko nyekel sapa ziyad akhon ing dulur lahu keduwe rojulan lah ngono kok dulure wong sing melayu dicekel komandan opo ngene mau dicekel kita koni iki niki lah nyudono cerita eleke sampai saiki ziat iki mergo gara-gara ngene iki keh banget opo biyen lho nek sampean dadi pimpinan titeni pirang-pirang biyen iku jamane tabiin iku sahabat ya lu sing gawe kekerasan gak karuan sama iki dititeni. Nah koyo contone piro? Kene gak krungu wis mangkel, gak krungu tok. Krungu jenenge Muawiyah kudu nutuk ndase ya. Krungu jenenge Yazid kudu ngampleng kupinge. Mergo napa? Aku ora sejarahe bujate Islam gak karuan mergo Yazid bin Muawiyah. Sampai mati sak pirang-pirang anak turune Kanjeng Nabi lho cah. 81 dipateni kabeh. Sampeyan gak ngerti si mateni sapa ya? Si mimpin Yazid bin Muawiyah. Nah, ikulah kate aku cerita bolak-balik salah Kanjeng Nabi prasaku mek sitok apa? Kenapa biyen Abu Sufyan gak dipateni? Abu Sufyan mungsuhe Kanjeng Nabi sing nomor 1. Kanjeng Nabi sing ngusir Kanjeng Nabi teko Mekah ya Abu Sufyan pimpinane. Loh, orang Badar Abu Sufyan mungso Kanjeng Nabi, orang Uhud Abu Sufyan. Lho kenapa bareng Kanjeng Nabi menguasai Madinah Abu Sufyan dikepung bareng sahabat apa dipateni Umar ngomong pateni Abu Sufyan Sayyidina Umar lho pateni Abu Sufyan lalu Kanjeng Nabi mlebu omahe Abu Sufyan di sepuro sapa sing gelem mlebu omahe Abu Sufyan aman Abu Sufyan mlebu Islam macam aku pateni ya Abu Sufyan kaya Sayyidina Umar
Nah, ini kira-kira kabeh cerita nek ana wong kira-kira ngorat ngaritno bisa organisasi buah ae. Gak ngeruweti ngono tambah aja disepuro-sepuro tambah nggarai dadi fitnah kakaruan. Iki contohnya sang kudu apal ceritane iya Abu Sufyan iku ngono, Muawiyah iku ngono, Yazid iku ngono. Ya, sampai sang kudu ngerti anak turune Kanjeng Nabi 81 dipateni kabeh kan sitok ndal-ndil sing urip. Ali Zainal Abidin. Lha sejarah ngene iki sampeyan kudu ngerti. Tapi alhamdulillah anak turune Kanjeng Nabi nang Mekah dipateni kabeh malah isa mlayu ring Pulau Jawa. Mereka Indonesia. Ayo wong Arab kare gak ngaku sejarahmu aku apal kabeh kok. Aja ngono apik. Mungso mbek Kanjeng Nabi wis mlebu Islam ya malah saiso anak turune Kanjeng Nabi jogo-jogo. Ndi jan sampe ilang kene mau gara-gara ngerasani. An-Naziat mau faqala la injita bi akhika. Faqala moko ngendika sapa Ziyad komandan lahu maring rajulan. Injita lamun nekakno sira bi akhika kelan dulur sira sing ilang. Ayo doleki dulurmu. Nek awak iso nggo dulurmu rene sing melarikan diri teko hukuman awakmu tak culno. Tapi gak wa illa lamun ora cita dorop tumu ngetok engso unuka ka ing gulusir. Yo ngene iki lho wong Arab. Yen. Kone gak iso nggo dulurmu tak ketok gulumu. Dadi contone koyo Irak Iran 20 juta lho ya mati wong Islam. Bacok-bacokan sak kancane. Iku sekali iki sampai saiki durung aman. Dorop tu unukoka. Makola mongko ngendiko. Sopo makola sopo sopo akon ya. Sopo akon. Dulure wong mau ngomong. Aro aita inci tuka. Aro aita kaya apa sira inci tuwala menekakno ingsun ka ing sampean iku komandan bikitabin kelawan surat utusan min amir mukminin sanggo pimpinane wong mukmin bagaimana nek aku oleh surat teko presiden lho pengen belani dulurku sing melayu takhal akhla tuhalli sabilina bebas no siro sabili ing dalan ingsun apa aku so bebas muka nggawa surat ke presiden kola ngucap sopo Ziyad naam iyo asalnya surat ke presiden tak bebas no dulurmu sing mbeling melayu teko penjara. Kola fa'ana atika bi kitabin minal azizil hakim wa uqima alaihi syahidan Ibrahim wa Musa. Kola ngendika sapa sapa akhon ya akhon dulure wong sing melarikan dirimu ngomong fa'ana utai ingsun niku ati nekano ingsun ka ing sira bi kitabin kawan surat minal aziz sanggo Gusti Allah kang mulya al hakim kang bijaksana. Lho aku oleh surat teko Gusti Allah wa aku kimu alai syahidaini ana temen ingsun alai marang kitab syahidaini saksi loro ini ki apa cah ya kaya sandiwara lah sapa Ibrahim wa Musa nabi pernah nabi Musa itu kan kejadian ribuan tahun yang lalu iki surat itu kan nabi Musa nabi Ibrahim sumatala mau kari-kari moco sumatala mau kari-kari moco sapa akhon lah akhon ya
Quran di dalil am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim am lam yunabba ono to ora den ceritani ora den critakno ya bima opo cerita-cerita fi suhufi Musa kain dalam kitab-kitab Nabi Musa wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim kabeh nok kitab Nabi Musa Nabi Ibrahim anu cerita-cerita alladzi wafa kang sedo so Musa Ibrahim wafa makna sedo kene makna liyane kene nyampurnakno sapa Musa Ibrahim apa surate no kitab Nabi Musa Nabi Ibrahim ala taziru wa ziratu wizra ukhra ala taziru wa ziratun ojo ngati nanggung wa ziratun sopong kang lakoni dosa wizra ukhra ing dosa ni wong liya Qur'ane weleh-weleh wis saman ojo banjur mbelani wong salah begitulah maksudnya nanggung dosane wong liya ana nglakoni dosa kok sampean belani ojo nglakoni dosa diputusi ojo nganti sampean mentang-mentang mbelani koncone sing nglakoni dosa iki Qur'ane iku mau faqala ziyad mongko ngendika sapa ziyad Ziyad komandan ngomong halo potong bebas no sopo siro kape sabilau ing dalane sabilau ing dalane rojulan wis colno colno cah wis gak usah diurusi bebas noe iku komandan ngomong kopo wedi ring dawuh Gusti Allah imam Allah taziru wa ziratu wizukhra pesene Nabi Musa, Nabi Ibrahim hadha rajulun kot atkona kot hujat hadha rajulun utakila akhun no yang dicekel no rajulun iku wong lanang kot lukina ketam-teman dan ulangi sapa rajul hujat tahu ing apa makna hujah sing enak bantahan kurang enak pembelaan kurang enak iki wong lanang sing diulang sing iso diulangi lho iku sampean iso ya ngono male bebas sampean sing enak hujah mana apa alasane kurang enak hujah hujah cara Arab ae dadi cara Jawa sana hujah tahu ing pembelaane no pembelaane ya hujah pembelaane rajul mau wong diparingi pinter iso mbelani awake akibate bebas perkara nah sawan kudu iso alasan-alasan apa ya sampe kene nggae pondok iku alasan-alasan apa sing biyen eker-ekeran gak karuan pondok NU ne ya kene nemu alasan ngalor ngidul alasan arek hujah alasane ngene wakilalan den dawaken maktubun den tulis fil injil yang dalam kitab injil ana tulisan ngene manis manis taghfaro liman zalamahu man utai sabada istaghfaro yuk gelem nyepuro sapa man liman maring wong zulama kang ngani ngoyo mandu ing nah iya kono mane dobel ya ing wong ya sapa ne wong lho istighfar sik maknane bener ta njuk sepuro ta nyepuro man istighfar liman zulama oh nyepuro ya oh liman sapa ne wong sing gelem nyepuro marang wong sing ngani ngoyo ring sampean sama nek dikani ngoyo wong pitik sama dicolong tonggone wis tak sepuro gak apa-apa
gedange apik sak tundun nok kuite di mana-mana dicolong tanggane wis gak apa-apa tak sepuro. Bagaimana fakot hazama asyaiton mau ketemu ngusir man asyaiton naik setan, setan gak berkutik waduh kebluk dari setan tak toto gak karu-karuan datang di sepuro lho. Itulah setane denger-denger gak dulu nih, gak dulu nih. Tadi kelakuan paling apik gak nungkunya puro rewong sing salah mbak sampean. Mereka apa ceritane mau sampai setan geleng-geleng kepala, waduh kebluk. Awe tak dujik jadi perang sudah datang sepuro. Fadilatul Rifqi utaiki utamaning kasih sayang welas asih di antara toto kromo apik maneh wedo-wedo kasih sayang ring kanca-kancane welas asih ring tangga kiwa tengene iki ibadah sing top iki hasilnya sembahyang hasilnya poso yo ngene iki lho hasilnya ngaji kasih sayang rukun karo kanca-kancane. Iklam ngerti ya sapa sira annarifqa sak temene kasih sayang iku mahmudun kelakuan kang den puji, kelakuan sing apik den puji diapik ya. Deling agama ya ku kasih sayang ring kanca-kancane rukun karo kanca-kancane. Niki syaraté Pondok Sunan Derajat sing sekolahé macem-macem kudu rukun, aja kaya Irak mbek Iran perang gak karuan. Afghanistan paten-patenan. Waidatu lan melawani hu ing rifku opal anaf keras keras hati aja dadung sadene keras misoan ngamplengan nyaduan nyodokan ya pamane aja iku bolone setan sapa doleki bocah wedok sakmene sing misoan sapa ya iku wonge apa mane lanang al anaf wal khiddah maknane padha ya khiddah kerase ati makna padha nek nduwe wae ditak tengeri tak tak iku tamyiz apa padha kok tamyiz ya dalam keliru wal anaf utawi sifat anaf kerase ati iku nati jatul ghadab woe muring-muring buahe muring-muring kenek woe kenek muring-muring kelakuan paling elek sampai dicap wong muring-muringan gak iso mlebu swarga latakutub walakal jannah hasilnya muring-muring atine keras ngamukan nyaduan de. Wal fadhadah warifku utawi fadhadah wangkot jarong biyen makne wangkot wangkot atine keras si wangkot sing ngerti cara Jawa kuno ya wangkote ati lho maksudnya warifku lan welas welas ati walayinu lan lemah lembut iku nati jatuh keliru jane ngono ja wal anak nati jatuh kondopi wal fadodo titik lan wangkot aja utawi ya wal fadu lan wangkot titik jadi tapi warifku utawi lho utawi nek ngono cah ya welas asih walayinu iku nati jatuh husnil khuluq woe bagus yang tata krama nek wong tata kramane apik iku kasih sayang ramah tamah lemah lembut nah iki iso dititeni teko omongan saben dinane kok ana wong pendelak-pendelik kaya motone pitik misoan kaya apa ah iku tandane tata krama elek ana doleki cah sakmene si misoan sapa wassalamat lan wassalamat terus e husnul khuluq lan apa sing penak diatamro ing di husnul khuluq wassalamah kok aneh saja
pan gawe keselamatan ngono wae tapi ora usah gaduk. Wekot yang kuno lan kadang-kadang ono to teman-teman ono apa sababul khidah sebabe wangkot atau sehati iku alhudo pemuring-muring. Ya ikulah gara-gara muring-muring sampai kudu nyaduki, nyodoki, ngamplengi, misoi ke muring-muring. Ini baru tahu sama nek Gus kapan kanjeng Abang itu kok lapang dok wala kajana nek pe mlebu sako aja muring-muringan. Wakot ya kono kan kan teman-teman ono atau kadang-kadang ono kene apa sabab wa sabab hidda. Iku syadidatul khirsi banget ya ongso-ongso. Lho ongso-ongso gak karuan durung putus-putus kurang-kurang-kurang ya. Jadi hati ini keras. Syiddatul khirsi wastila ahu lan oleh nguasani khirsu ini ongso-ongso nguasani akal sampean wah belai-belai bihaisu sekirane yabdahisu anil fikri bihaisu yabdahisu sekirane apa enak ya saya sembingung akan gak enak anit tafakur bihaisu yabdahisu anit-anit tafakur sekirane mungkin ada maknanya ya ngalahaken ngalahaken apa khirsu anit tafakur sanggup pikir-pikir wani ongso-ongso muring-muring akal gak berfungsi gak ada gunanya akali kalau dikuasai untuk muring-muring dikuasai nafsu nih akali gak ada gunanya begitulah gampangannya wabiman in wayam ya ya minat nasabut warifi fil umur samrotun anit tafakuri wayam wayam nak lan nyegah apa syiddatul khirsi mau nyegah minat tasabbudi sangka jare wong biyen wane areh-areh ngerti areh-areh ya ramah tamah wong wangkot te atine wangkot gak iso ramah tamah areh-areh ramah tamah ya kudu ngampeng nih lho misoi ya sapa ya wedok ini ya misoi terus-terusan ono farifku fil umuri utawi rifku utawi kasih sayang ya lemah lembut dikene fil umurin dalam piro-piro perkara iku samratun wah lais miru kang ora ngowahaken ha ing samra illa husnul khuluq angin bagus sing tata krama. Nah kok iso ta sampean dadi wong sing welas asih kasih sayang. Oh iku tandane wong tata kramane apik. Kena tata kramane apik malah iso dadi ramah tamah sak piturute mau. Wala yuhsin lan ora bagus wala yahsun lan ora bagus ora bisa bagus kene al khuluq apa tata krama illa bidopi kuatir godo kejo kelawan ngempet kekuatane muring-muring wa kuwati syahwat dan kekuatane nafsu nafsu syahwat bimana nafsu yo gak mungkin wong iso tata kramane apik nek gak iso ngempet muring-muringe ngempet nafsune nafsune ya lah ngempet iku latihan ya dilatih nok pondok kaya ngene iki wae gak karuan nok omah sama nok pondok ngaji dilatih sampai 20 tahun le mondok malah dilatih sabar ya. Wakif di malan joko kuatil kodop lan kuati sawat an hatil iktidal sungguh pelanggarane apa melanggar iktidal ya mana melanggar
ojo nganti dilanggarnya undang-undange. Muring-muring lan nafsu iku mau ditata muring-muringe. Saman buta muring-muring jare. Buta nafsu, saman gandhe nafsu gak kepengin mangan, kepengin ngombe, kepengin rabi. Pengen sugih duwe jenenge nuruti nafsu. Nafsu lha iku dibutuhno. Nisa sampean mulai kepengin rabi ya. Mulai. Nek rabi gak manak sampean. Nek gak manak pedot sampean. Bareng tok sampe pedot nek iso sampean ana teruse. San mati diterusno anak sampean. Anak sampean terusno putu sampean begitulah ceritane. Gampangane. Sik dadi wong ideal normal. Wali ajli hadza karena ararai ikilah khifzuhuma wa khifzuhuma joko muring-muringe joko nafsune asna ngelem-ngelem sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani rifi sanga wong kang welas asih. Wah wong sing gelem welas asih ramata makane nabi ngelem-ngelem nek dilem kanjeng nabi alamate wah bejono akhirati bahkan wabalawalan banget-banget akan kanjeng nabi fiyeng dalam rifku kanjeng nabi nemen oleh ngelem-ngelem wong sing walas asih nak gue dawi kaya ngono fakola mongko ngendika sapa Rasulullah ya Aisyah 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 innahu sak temening kelakuan cuman mutai sapane wong uktia iku den paringi sapa man hadho ing bagane man minar rifi sanga welas asih sapane wong nalikane urip nang alam donya diparingi Gusti Allah dadi wong sing welas asih wong sing kasih sayang bagaimana faqat uktia mongko teman-teman den paringi man hadho ing bagane man min khairi dunya soal kebagusan ing dunya wal akhiran akhirat ya iku wong sing sukses dunyane sukses akhirate sapa wong sing diparingi Gusti Allah dadi wong sing welas asih kasih sayang dilatih cahya itu lanang-lanang kaya apa sampean supaya dadi wong sing welas asih ramah tamak cokorong mendelip kaya motone pitik kudu nyucuk ya tapi ku latihan ya latihane mondok ngene iki mek ngaji supaya dadi wong gunane apa sampean ono donya gak dadi wong dadi celeng buahe segoro kidul ngono wong kudu welas asih lagi liwat latihan latihan gelem latihan yang ngaji dikandani kaya ngene iki lah gampangane diterusnya wa man utai sabana khurima kuten aling-aling man hadho ing bagian iman minarifki songo welas asih wong sing nok dunyut gak dadi wong sing welas asih dadi wong kereng ikutun kebui terus mendelik terus bagaimana makot khurima wa teman-teman dan aling-alingi sopo man hadho ing bagian iman min khairi dunia soal kebagusan loro ne dunya min khairi dunya kebagusan dunya wal akhirat wong sing kereng gak welas asih gak punya rasa kasih sayang nang dunya ne melarat kepuki tangga nang akhirat melarat mlebu neraka ngene iki diteni jange iki nah iki dilatih sampean iku iki hasile ibadah yo ngene iki yo hasile ibadah aja kok ngapalo bathuke bae ngono ae ikulah kasarane gampangane winginane rene ya ana sitok sek enom ge umur sekitar bangsa 30-an waduh iku nang ngapal ireng tak wolak-walik wolak-walik ne dadakan apa kasarane ya melok aliran keras aku kan tak wis pengalaman ya wis tuwa tak giring tak lem-lem wok tak cerita waro keduren cerita tak jikal belang geblak ya. Lah kene wong politikus kene politikus bukan politik tok ana kuse kan. Politikus wis apal mek ngono-ngono iku. Iku bendina petuk marek wong aliran macem-macem. Wis tau mimpin Golkar, tau lho
Wis dadi dadi penasihat-penasihat nang dhuwur kono. Wis apal ta, wis tau nyok nata santri sakmene akeh. Dadi pengalaman, padha nyupir kan pengalaman seliut-seliut wis gak nabrak. Tapi supir anyar kok petong-petong kok gesem ya. Niyo gak teko nggone, Kang. Jalan piro? 10. Wah, jalan 10 kok ring Jakarta kan 7 tahun ngono ya. Mungkin ya jalan piro? 150 nyes ngono. Niki kabeh teko pengalaman. Sampeyan latih cahya nok pondok kanggo latihan. Supaya sukses sama iso mimpin kabeh misu. Ikulah kasarane gampangane. Wako dita wakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ida ahabba nalikane seneng sapa Allah ahla baitine keluarga. Ahli bait ahli keluarga wae ya. Nek seneng Gusti Allah siji ning keluarga, mulai teko keluarga omah sampai pondok. Gusti Allah seneng ring Indonesia, seneng ring gone lho. Kabupaten sama ring pondok antuk wala moko ngelebokno Allah alaihi mara ahlu bait arif kok ing welas asih mesti nek Indonesia iku disenengi Gusti Allah mesti ramah tamah sabar lho wonge gak kudu perang kaya Irak Iran ya lho Indonesia kan aman gak ono bacok-bacokan gak ono bedil-bedilan ono siji loro sing mimpin malah disingkirno Indonesia aman. Kaya nek pondok Sunan Derajat paling aman SMP negeri kanconan mbek mualimin, mualimin kanconan mbek SMK, SMK jurusan Segoro kanconan mbek SMK jurusan Gunung. Mosok ana cah sekolah kumpul kaya ngene. Biyen aku jangan mondok, aku sampe tau krungu dhewe lho, nek pondok sarang gak wani melok ujian negara. Mundak kuatir-kuatir pondok sak langitan ngono pisan, gak wani melok ujian negara. Tidak saya kiri ngono pisan aku oleh hasil mondok-mondok saitik-saitik mau tak kumul aku pokok ikut duna ya aku mau kutu kendel melok ujian negara soalnya gak di ujasa negeri gak di lho gak bisa dati menteri lanok ini saya ditanggung ujian negara ini mesti lulus sama dilulus gak kira gak lulus gak lulus tak tuntut pengadilan nih, ayo santri gak lulus entah sud dengan kuping mana. Ayo, aku tak bilang nih temen ano santri gak lulus ujian negara lho, mesti lulus kabeh. Dan tujuanku supaya sampean oleh S2 lho cah, paling dek S2 lho, jauh lagi disik, satu oleh S2 lho, awas ada sama lagi ya, dengan sama anak seket lho. Oh no, oh S1 dulu tutup lagi, sengulangi sopo mana itu banget dengan cara rabi ya. Ojo cahyo sampai S2 disik baru lagi lho besok ini sudah jadi pimpinan NU Muhammadiyah biasanya wis pinter baru mimpin. Wah ini pimpinan NU pinter, pimpinan Muhammadiyah pinter melaku bareng ya balapan api-apian gak sikut-sikutan perkara tahlilan goblok malah balapan ake-akean ganjaran tapi ngaji disik sik pinter mendino ngene iki terus ngulang latihan terus e mau qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temene Gusti Allah kula yukti yektene paring sapa Allah ala rifqi ing ngatasé welas asih ma ing peparing-peparing layukti kang ora paring sapa Allah alal harki yang atasnya wong kang kasar wong berarti ya Gusti Allah bakal paring marang wong-wong sing welas asih peparing-peparing sing gak bakal diparing wong sing kasar wong sing kasar ya aku mau nondok gak kerasan mondok rongulan is melayu Rifki termasuk sampean iki sing besok ya sampai tuwek dadi wong sing welas asih ojo dadi wong kasar. Wa idza ahabba nalikane seneng sapa Allah abdan ing kawula atama ka paring sapa Allah ing abdan arif ka ing kasih sayang dititeni jangan iki hadis kudusi ngene iki Gusti Allah seneng ring menungso tandane kaya apa
menungso dadi wong sing welas asih ramah tamah. Tandane nek diwalik ya nek Gusti Allah giyak gedhukung mek menungso. Menungso diparingi wong keras, wangkot, kaku, gebukan, ngamplengan misoan ha iku. Tandane mungso ya Gusti Allah dilatih nek pondok dadi wong sing welas asih. Cek disenengi Gusti Allah, ahabballah. Wa ma min ahli baitin ora ana sapa keluarga ning omah keluarga ya. Yukhramuna kang den alingane sapa ahli baitin atika ing welas asih illa khurimu angin den alingane sapa ahli baitin mahabbatullah ing den senengi Gusti Allah. Sapane wong sing gak duwe sifat welas asih gak kira disenengi Gusti Allah, gak bakal dadi waline Gusti Allah. Sang kepengin dadi waline Gusti Allah, saon kudu latihan dadi wong sing kasih sayang, sing rukun, saiyek saepo proyo. Dadi tata kabeh lho, Jang, ngene iki, nek Indonesia iki kaya apa carane supaya iso rukun, rukun, rukun. Sampeyan bagian noto. Apa sapa maneh, Cak? Liwat ngaji kaya ngene iki. Iku dikandani sak piturute. Iku lah ceritane. Wakolat ngendiko sopo Siti Aisyah radhiyallahu anha kolan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendiko ca innallah sak temene Allah rafiqo niku welas asih Gusti Allah kok kak welas asih sifate yuhibu seneng Allah arif ae wong kang welas asih sama pengen disenengi Gusti Allah. Ing dadi waline Gusti Allah jadilah wong sing welas asih, aja sing keras kaku mendelik ayo. Cek disenengi Gusti Allah. Wayuti alaihi lan paring sapa Allah alaihi ing atase rifku. Tepat ta ya. Yuti gak penak rifku ya. Enake kowe wayuti alai air rafiq wa ya rafiq ma ing barang peparing papan layuti kang ora paring Allah alal unfi ngatasi wong kang keras Gusti Allah bakal paring pitulung-pitulung besok swarga ganjaran sing gedhe marang wong sing ramah tamah welas asih wong keras ga dikeki diobongno neraka ngono sik dirasakno urip nang ndhewe sepisan wong keras aku ngamplengan gebukan kaya polisi ya hati-hati kan polisi kadek kan keras kaku diobong nak neraka kan dalile ngene pirang-pirang masih jadi polisi sama calon polisi lho cah sing ramah tamah iso menyelesaikan masalah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah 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 kanen ape nek ape crita-tata karo ngomoreng bojone Aisyah ya Aisyah urfuk walaso siro ra Aisyah dadi wong sing welas asih yo sing ramah tamah iki padha kanjeng Nabi ngendi ora sampean kabeh lho wedok-wedok dadi wong sing ramah tamah welas asih dadi wong kaku kasar keras wa innallah sak temene Allah iku idza arada nalikane ngarep sapa Allah ahla baitene keluargane omah penduduk siji ning omah karo matane kamulyan Gusti ngersakno ape sampean dadi keluarga sing mulya. Bagaimana dallahum ala babir rifqi. Mongko nuduhna sapa Allahum ing ahlu baitin. Nuduhna ala babir rifqi ngatasi lawange welas asih kasih sayang. Yen calone sampean dadi keluarga sing sukses donya akhirate mesti diparingi Gusti keluarga sing rukun. Pondok yo ngono ya. Nek dikersakno bakal dadi pondok sing sukses donya akhirate lho malah rukun. Kene kabeh gawok lho cah bendino teko Jakarta penggede-penggede teko. Bendino ta mung kono maneh. Lho gawok kok iso rukun ya sekolahan sakmene akeh santrine gurune macem-macem. Iso bersatu rukun sak piturute. Lho ngene iki lho diconto. Ngono pondok gak rong macam be SD be ibtidak wis gelut nah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
manutai sapane wong yuharrimu rifqa yuharrimu ar kena ta sik delok sik man arifqa yuhram man yuh man yuhramu be yuhramu kemudian alang-alang ma arifqa sifat kasih sayang sopone wong sing gak welas asih gak duwe sifat kasih sayang bagaimana yuhramu den aling-aling man al khairu ing kebagusan kula us kaping khair wis wong sing kaku gak kira dadi wong apik ngene-ngene titeni ya temenan dalil kanggo sampean lho wong tadi gak gelem ramah tamah kasih sayang buyar-buyar gak kira dunung ngi pondok kok kowe aku ngene gak oleh ngono gak oleh ngono gak ayo kono ono pondok gak kono nek wetan kono wong nyambangi pe dilarang mek tangane tok cadong-cadongan mek duwe dilarang metuki anake nek kene delok wingi iki menungso kabeh ta apa delok wingi buwek pepet-pepetan lanang wedok bapake mbokne mbahe bapake lha iso kumpul kono nggo mangan jajan kabeh saya aku dikeki ayo mangan kabeh jajan tak delok wo cukup-cukup wis modele seneng pakne mbokne nek rene nggo panganan nggo jajan nek anake melok mangan nok kene aku mek delok tok nok kono gak dikeki piye yang ngono kuwi lakone donya nek untung kene ngaji ring mbayat ngaji sing terkenal terkenal ngaji berkat gede nok kecamatan Mbayat kabupaten Gresik berkate gede berkat cilik ndek yo kata Sudono sampean moso ana ta ana Mbayat kelakuan sampean berkat nang lemari sitok nang bejajan ana klambi ana kaos ana apa lah ngono gak iso dimot montorku yang kolbak ya ngeturno kolbak nyewa kolbak ngemot berkat sitok teko nggone kecamatan Mbayat ono ae lah padahal lemari apik ya iki apa-apa nan berkat kok sak lemari wong di Mbayat nah yo ngono ku arane ramah tamah nek kene sing entekno karyawan aku gak tau mangan berkat esuk-esuk kruyuk-kruyuk moro digo mlayu rono wis akan karyawan utange gede-gede mugo entek-enteki berkat yang ngono kok ramah tang seneng asal wakas aku ngubungi sukses mergo apa aku teko jam 11:30 sama gak kerasa nek kono iki opo-oponan bocah sak pawirang-wirang ya ngecor aku ngecor aku tau iki lha banyak ngecor sampai jam 11:30 durung mari wis mari wedok gak ono sing melok-melok ta jan nek ono ngecor iku delok musuhe krungu kupinge ngecor sak menawa akeh karyawan sampean sitok gak ono sing melok mak nganggoni tok. Wah, ngenggan nganggoni bae wedok-wedok. Lho ngono kok hebat. Seneng kene ndelok bocah sakmono kae hoe-hoe sampe jam 12 bengi mergo kerja ngecor. Bukan kok gelut bukan. Ngecor hebat. Sehat awake oleh mangan oleh apa sak piturute lan ganjarane janji tasik dinggoni semelok ngecor tetep oleh kiriman ganjaran. Senandais mati pirang-pirang atus tahun. Ganjarannya apa? Ganjarannya ngecor iki kabeh mau tak cerita no terus intinya waqala sallallahu alaihi wasallam wa ayyuma walin tepak itu utan dindine walin wong kang nguasani wulia pak ayyuma walin wulia kang den paringi kekuasaan sapa walin farofa komongko welas asih sapa walin walana lan lemah lembut sapa walin ayo nek sampeyan besok dadi petinggi ya dadi kapolsek dadi camat lah gelem ramah tamah kasih sayang ring rakyate wis ngrewangi rakyate Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki bagaimana rafaqallah moga bakal kasih sayang sapa Allah bi marang walin besok yaumul kiamat besok dino kiamat wah besok dino gak kira mlebu neraka sapa camat sing sabar kapolsek sing sabar
petinggi sing sabar gak kira mlebu neraka dalil iki. Kadhiteni calon-calon pecamat calon petinggi Gusti dadi polisi sing sabar. Ikan jeneng sing ngendi kok cah kodhe Gusti Allah sing ngendi kok. Besok bakal kasih saya Gusti bakal langsung mlebu swarga. Lho ngene-ngene diteni tan soalnya kata-kata penting ayyuma walin sampai teko walana rafaqallah bi yaumil qiyamah. Pakola ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika tandiruna man yuhram. Ana ta weruh sapa sira kabeh samarah taja. Man utahe sapa iku yuhram den aling-aling iman ala nang atase mlebu neraka besok yaumil qiyamah. Saman roca bocah sakmene akeh iki lho ayo sing gak bakal mlebu neraka sapa lanange ta wedoke ditani sing godhong abang ta ijo rungokno tak kandhani cah pondok sakmene akeh iki sing gak bakal mlebu neraka yaiku wajib apa jaman iki kullu hayyinin layyinin sahlin qoribin aku apal iki pirang-pirang puluh taunya layinin, hayinin, sahlin, koribin di apa lo? Wajib apa kaya aku lo? Sopo cawong sing gak bakal mlebu neraka yaiku kullu hayinin, layinin, sahlin, koribin maknanya podo sana hayinin, layinin kape wong sing ngopo sing penak maknanya sing gurisya ya layinin lemah lembut sahlin gampang akan tuh gawe gampang koribin kang nyemanak jadi seneng sana hayinin simpen apa ramah tamah apa yang sing ramah tamah lemah lembut wah gak ngangelo perkara gampang no kabeh urusan ternyemanak cara rapi aku leh ngerti dibang cara Jawa nih hayinin layinin sahlin koribin kune saman kepengin besok gak bakal mlebu neraka dadi wong sing layinin hayinin layinin sahlin koribin ditani awas gak apal sama lho itu iki iki kandakno mbokne yo mboke nek san gak bakal mlebu neraka sama syaratnya kudu dadi hayinin layinin sahlin koribin saman toto dhewe nggo ya artine sing dadi kata-kata mutiara sing penak. Nah, mak penak ta dilebono radio Persada digawe apa? Kaya lanang-lanang nek iso. Mak penak ta. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane nabi ngendika mane arifku yumnun wal khirku syumun. Arifku tawi kasih sayang welas asih ramah tamah ya kenek ya rukun ya kenek iku yumnun yumnun iku kumpulan kebagusan-kebagusan walhorku suwani Rifku apa ya suwali erifku are khorku apa kira-kira gegeran iku syukmun kumpulan kaelean saman kudu rukun yo cik dadi wong apik ojo tau saya eker-ekeran kaya irak-iran muda dadi malapetaka wis masih Islam nek eker-ekeran tembak-tembakan di wasili apa cah ya di mana-mana kaya sampean mulai cilik digendong mbokne disusoni melayu tambah gede di sekolah lalu gede-gede ditembak mati ya kok kebangetan Iran, Irak kok kebangetan jongono wis ayo berjuang nagomo kaya nok Indonesia ini sing ramah tamah carane kaya apa tugas sampean noto berjuang nagomo
Khususnya yang Cina-Cina itu sakno, Cina-Cina jauh semergawe dilunggah sama nape buong kok digaya apa ayo ngelakoni keapian karena soalnya Cina pirang-pirangnya bahkan pimpinan Cina se-Indonesia melebu Islam kene Cina to sapa Pak Budi ya lho wong paling sugih Cina paling sugih nek ben ngaji mesti kene nek gone perusahaan e gawene pirang-pirang pulau ewu didekati-dekati isong begitulah kasarane gampangane weh dititani harus sampal mana lho cak arifku yumnun wal khurku syu'mun waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan napa ngendika maneh atta'ani minallah wal ujlah minasyaiton atta'ani utawi piye cak maknane cak moso alon-alon kare cak mek ndur sing penak wah makna murad iki cak ramah tamah iku minallah oleh pitulunge Gusti Allah sing ramah tamah iku tanda oleh pitulunge Gusti Allah wal ujlah utawa kesusu ngerti susu ya sampai kes lho kesusu tergesa-gesa iku minasyaiton sapa setan sang kesusu rabi ayo bolone setan sapa yo kesusu lagi kayak umur 15 tahun lagi bolone setan jok kesusu mulai cah nak pondok pinter disik nek saman ataan ni gelem kerasa nak pondok itu tandanya lebih tulungi Gusti Allah walau jane saman gak kerasa nak pondok melayu mulai itu tandanya bolone setan sapa dolek dhewe ngono kok bingung. Waruwelan den critakno wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa hurajulun iku nekani hu ing Rasul sapa rajulun wong lanang. Siji ning dina kanjeng Nabi diparani wong lanang. Sapa iki? Pakola ngucap sapa raja ya Rasulullah wong lanang mau ngendikan ya Nabi ya Rasulullah. Inna Allah sak temening Gusti Allah ikut barokah jami ikut barokah teman-teman paring barokah sokolak li jami il muslimah dan sekabih nuang Islam kabeh fika krono sampean kanya Nabi wong-wong Islam oleh barokah mlebu swarga kabeh mergo sampeyan sing nata. Tapi ku faksis ni mugi ngususaken yen ing kula mingka sanga Nabi khairin ing kebagusan-kebagusan. Kula sampean paringi peparing sing khusus saking jenengan. Gak aja dipadakne peparing sampean-sampean ulang maring masyarakat Islam. Aku ulangan dika sapa Rasulullah alhamdulillah marota ini aku salasan kanyana pengen dika alhamdulillah alhamdulillah peng bino atau peng telu aku salasan saking senengnya kanyana Nabi sampai kanyana pengen itu alhamdulillah alhamdulillah kok ada wong kepingin ini suma akbalam kare-kare madep kanyana Nabi alaihi ingatasi yang atasnya rojul mau langsung kanya Nabi ngadepir yang wong lanang mau kanya Nabi ngendiko fakola ngendiko sopo kanji Nabi hal anta ono to ono sopo siroku mustausin wong kang jaluk pitutur jaluk wasiat jaluk pitutur sama jaluk tak kandani ta jaluk tak tuturi kanjeng Nabi ngendi kok marota ini ambal kaping pindho. Aku salah topeng telu. Sama gelem tak kandani ta, gelem tak tuturi ta. Kala sapa raja nang nggih kanjeng Nabi. Kula siap sampean tuturi. Kala Rasulullah ngene ya rungono tak kandani. Ila arota amrin fatadabbar ila arota amron fatadabbar akibatahu. Iza arata nalikane ngarepno sira amro ning nglakoni siji ning perkara
ngelakoni si jining kelakuan karena ini awam lebih meraktekno ngelakoni si jining kelakuan mata tebar mongko angen-angen no siro akibatu akibat tau yang akibatnya itu tembimburine jenis akibatnya akibatnya amron ini awam lebih ngelakoni si jining kelakuan dipikir akibatnya tembimburine sampean aku sekolah nok pondok apa nok Surabaya nah dipikir tembim buri wah aku nenok pondok iso oleh ijazah negeri iso ngaji kalau sekolah nok Surabaya waduh iso diulangi ilmu umum pacare limo ya enak dikira-kira ya angen-angen Pak Ingka namo kalamun ono opo amron rosjan iku bener pamdi mongko nglakono no sirahu ing amron mau nek kelakuan sing sama lakone bener terusno kaya mondok terusno wa ing kana lamun ana apa amron siwa dalika saliyane mengkono-mengkono rusdan nah nek kelakuan sing sama lakone gak tepak lho ono sekolah nang Jakarta entek duit pirang-pirang gak kan so, wong Lamongan ngomongnya aku langsung nah iya pak kayak nopo peraten Jakarta niki saulane gak cukup di 10 juta sangune durung iki ne ikone ikune nah saman bodoh iya kelas SMA ya wong Lamongan wedok pisan anak sekolah nang Jakarta benulan gak cukup 10 juta saulane ya iya ini sewane, montore, kendaraane. Padahal ke SMA lah sekolah nak kene genyol lah saulan mek entek 200.000 ono no wae wa ingkana siwa dalika fantahi mongko ngedohono sapa sira siwa dalika sakliyane mongko ngono rusdan wa ingkana apa amron siwa dalika sakliyane mongko ngono rusdan fantahi mongko ngedohono sapa sira nek kira-kira gak tepak wis aja diterusno kurung kupinge sama nang ngono lanang diteni yo sama nape rabi jam bisa iku dirasakno rabi iku yo nek kira-kira kok cocok terusno sampe manak pitu tapi nek gak cocok parang pegatan yo temenan pegatan bae dik-dik kon tak dolekno bojo maneh sing ganteng aku tak dolek bojo elek-elekan dik-dik ya ya kabeh ngene iku mau lho sanane iki contone kaya kene lho cah kene rabi pertama iku anak wong paling sugih tambah kene korat karit gak karuan ngulang no keranji bingung gak karuan wedai ontel kepeksa ngono njaluk pegat kene pegatan rabi mana anak wong paling kiri sak kecak desa paling kiri gak ndek opo-opo senom pisan lho nyatane iso gawe pondok sak piturute iki kene tak contohno tapi gak tak critakno sapa sampeyan kudu ngono ati-ati yo nek ndelok bojo edo-edo lanang lanang aja sak tepake mundak buyar gak karu-karan wa an Aisyah ganti sisine amma ismu ta'ala al-haqku anapun di asmaning Gusti Allah ya haqku al-haqku iku manutai sapane wong aksara iku ngake-ngake nomen min dikiri songo dikir ya haqku ya haqku ya haqku ja'ala mongko dadekno sapa Allah kalimat tau ing omongan-omongane man aliatan ing luhur wa omong-omongane wa kabeh ngrungokno padha kene ngene iki lho ya
Nek nyono babar blas. Nek endina tamu sampe toko Jawa Barat, Jawa Tengah, jare kok ngrungokno omonganku ngene iki. Padahal aku tak ngulang santri, ngulang sampean kadang-kadang miso-miso barang. Kok akeh nek endi-endi saiki dadi pedoman, khususe nek Kabupaten Pasuruan. Wa amma ismu ta'ala ana pote asmane Allah ta'ala al-wakil ya wakil ya wakil ya wakil. Kaya apa? Panahu. Kuwi nek bape ana dhewe lho ya. Bape nulis kudu sia wakil wau kap ya lam ya. Falau kudu wakil murabba ontek raja segi empat. Carane nulis diwolak-walik dhewe ya. Segi empat berarti munggah papat, ngiwa papat, utawa nengen papat, papat-papat, miring papat, mengisor papat. Ditulis wakilun, wawu, kap, yaklak, terus diwolak-walik carane kuwi sono. Azimun kang agung. Wah, iku nek ditulis gawe jimat wakil, bukan main. Manakosahu tae sapane nakosae ku nulis manhu ing wakil. Fi ruhamin ing dalam iki ruhamin iki cara maknane kiai ku watu kang empuk. Nek carane kuwi apa empuk? Iki watu kumbung ini iki lho empuk watune. Iya ta gak? Watu sing kenok kene ketok-ketok iki digiling saiki digawe tembok iki. Watu kumbung, watu kang empuk. Sama nulis nek watu kumbung. Dilusi nulis raja skimpate wakilun watolik tapi kudu apal mana kawitane iki gak usah mbakas iki kita bintang kang muncul al akrab bintang akrab delok dino bape kok wawandu ala nyeleh sapa mandu ing wakil we murabba ya kena ya wakil ya kena vidarin dalam omae man wah digawe tumbal no omae. Bagaimana falayat ko via mongkora bakal manggon via in dalam dari hayatun opo ulo wala akrapan ora kolo jengking wis gak kirono ulo gak kirono kolo jengking iku nok daerah kono jagak kene kene ngerasa ono ulo kolo jengking si tobe gak ono tak kabeh biyen paling akeh kalau jengi ulo enak gini di sama tengok tengok sama si rumbuk biar ditinggal Sunan Derajat rumbuk. Oh kampe gak wani ya membangun tinggalan Sunan Derajat di sumur apa ditutup. Kampe gak wani. Lah ini kulo kene dataan lo kok bejo malah wani bangun kembali tinggalan Sunan Derajat sing wis remuk rubuh saiki dadi paling mewah kaya apa mentereng sama tengok-tengok ngaji ini ila harat harat jat angin metu apa hayah akrab kecoba metu minha metu-metu minha songko songodari songodar wis ana kala jenging ana ula sama gekno jimat iki dilebon ana omahe kono ilang kabeh gekno omahe Bojonegoro sing ana pinggir jaten iki gekno iki sing biasa kaya ulone cek gak ana ulone wasa'il hasarat wan sekabe kewan-kewan kang gremet apa biasane sing ana omahe ciri-ciri al mu'dhiya kang nglarakaken wae nek nyokot kamu pakat larane. Wa amma ismu ta'ala ana pote asmane Allah ta'ala al-qawiyu ya qawiyu ya qawiyu manutai sapanu akhtar ku ngake-ngake no sopaman min dikiri songo dikir ya qawiyu ya qawiyu kak leren-leren diwojo siang dan malam. Hasilnya kaya apa? Kawiyat mau kuat apa ruhu mentale man ruhu mentale wah bakal kamu mentale kuat nah semua bangun pondok ini kudu mentale kuat
tentang apa gangguane sak pirang-pirang, soale setan tidak akan tinggal diam. Mesti ngorat ngaritno yang ada membangun pondok, moga ini calonnya pimpinan agama sak negara. Setan gak bakal terima. Itulah gampangannya. Itu saja. Wadamat mahabbatun ya. Ya, wadamat lan tetep apa mahabbatu oleh den senengi man sama disenengi wong akeh nek gak leren-leren wiritan. Ndisa wiritan ya qawiyu ya qawiyu. Wa amma ismu ta'ala al-matin ya matin ya matin ya matin manute saben aksara ngakeh-ngakeh nemen mindikir sanga zikir matin wong sing gak leren wiritan ya matin ya matin amin moga aman man windu fil kuasa wa apes sing kekuatan wis aman gak bakal dadi wong sing ilang kekuatane, apes kekuatane. Wiritan ya mati, nu ya mati, cek ya mati, cek kuat terus-terusan. Kuat apa? Kuat mentalnya. Wa ma ismu ta'ala al-waliyu, wong sing gak leren-leren wiritan ya waliyu, ya waliyu, ya waliyu. Iku manute sapane aksar kang akeh-akeh nomah, mintikir sanga zikir ya waliyu, ya waliyu, ya wali. Bagaimana hasilnya? Tawalla moko paring kekuasaan du ingman paring kekuasaan sapa Allah Ta'ala sampean bakal diparing kekuasaan dadi camat dadi bupati dadi menteri iki waca mulai saiki wis kanggo hari depan wa walahu lan apa yang ngasih sapa Allah ing manur wijaya bakal dikasih Gusti Allah nek gak lerene witan ya waliyu ya waliyu wa amma ismu ta'ala alhamid wong sing gak lerene wiritan ya hamidu ya hamidu ya hamid iku manut sapane wong aksara ku ngake-ngake nemen dikira ing zikir ya hamidu ya hamidu gak lerene-lerene. Bagaimana wakata pala nulis mandu ing hamidun kalau nulis raja hamidun hamidun fi khotamin ing dalam khotam khotam jimat wajaya maknanya macam-macam khotam ada orang-orang ahli-ahli tapi kayak ke jimatnya ada tahu sak itungane iki sing angel dah sak itungane hamidun di totalnya hak mem ya dal piro terus sama tulis jumlahi iku nek Allah aku apal 6 alwake kang tumibo alai ing atase ndi tepat iku alai ing atase hamidun wa mahalan busek sapa man hu ing khotam ya ana utawa ditulis di kom banyu banyu ni dumbi wasakawalan ngombe man hueng khotam ya banyu sing dikumi jimat hamidun ya. Di matane kok kumat gawet katok ya alwaki kang tali ngatasi khotam wa mahahu lan busek manhu ing khotam wasako lan ngombe manhu ing khotam banyune diombe uto ngombe akan ya kena liman maring wa aroda kang ngarepaken man amin amoko aman sama man aroda mingkul lima rodin songgo sekabeng penyakit wa apalan paring waras hu ing man
sapa Allah lahum ing sapa Allah Gusti Allah sampean kepen waras penyakite yo gak lara-lara sampean gawe iki mau gawe hadame hamidun ditulis no piring utawa no apa kaya banyu terus diombe. Wa amma ismu ta'ala al-muhsi ya muhsiyun man utai sapada aktar ngake-ngake naman mindiki sungguh zikir ya muhsiyu Gusti Allah sing ngitung-ngitung ya amin amu ka aman man minasai asal kaelean gak beling ayo sing beling-beling pengen waras belingnya joleren wiritan ya muhsiyu joleren-leren gak usah dihitung. Wa amma ismu ta'ala al-mubdi'u ya mubdi'u Gusti Allah sing ngawiti ya mubdi'u man utai sapane aksaraku ngake-ngake raman mindiki sawo zikir ya mubdi' wong sing gak leren-leren wiritan ya mubdi'u wa fa'ala lang lakoni man sya'ane suwiji-wiji bagaimana saluhat moga bagus akhwalu opot kelakuan-kelakuannya man wong sing gak leren-leren wiritan ya mubdi terus sampean gawe apa-apa dagang, tani, utawa apa wae kabeh hasilnya usahane nek sampean gak leren-leren wiritan ya mubdi wa amma ismu ta'ala al-mu'id ya mu'id ya mu'ti ya mu'id sasah gandeng ya wong nek gak leren wiritan ya mu'id manutai sapane wadoahu iku nulis manhu ing mu'id fi murabba'in dalam raja segi empat watohli'u ahadul burut utai bintang kang muncul iku salah sini burut-burut al-mungkolaba al-mungkolaba apa ya? Iya, apa ana al-mungkolaba ana kiai ku maknane kang mencorong gitu ta ya. Wah, bintang-bintang sing sinare kuat. Wa ala kofi malam gantungaken sapa man. Kurang enak ya wa uli kofi ya. Lan den gantungaken apa murabba. Fi makan dalam panggonan. Panggonan fi mahabirihi ing dalam niupe angin, angin wae baratan prau nggawa iki dek selamat. Wakaro rambulan baleni man al isma yang asmane Allah lailan wara ing dalam dalulan rino ala abi kan pasti mau minggat nih maka saya bisa minggat gue pacari aku gue pinta wong lungo gak teko-teko no Malaysia rojak mau ke Bali sopa abik ilal makan marim panggona aladi khoroja kang metu sopa abik mindu songo makan wah gak sepi teko mulai nak di nak Malaysia, piro saya ketahui nono ay, tak mulai. Kape mau pi ini lah, sebab ini nengkus ya Allah Taala. Tapi aku telung dinonya sampai sungkan ni, keanehan opo. Lah ngaji wong sak pirang-pirang kau yang mau bengi. Rono 100 meter, wedok lanang tengok-tengok. Gak ono payone kok kendel temen yo. No. Gak ono payone. Lah kok grimis beka barang mari gek mari gek motor motor biar udan ya. Selamat ndane mau nang ngaji nang udan. Wo wong sak munake. Tapi sing ndel-ndel lanang yo. Kok isone wingi nggih acara yo. Sono nggone panggonane bocah sing praktek ono ngarep gak ono payone nang ndane wingi udan kaya apa sampean. Enggak jungkir balik gak karuan. Jo ngono cah gak apik. Sing delok payonan kape lah sing main gak ono payone. Landane udan ono kendange napa ne, kendange gak sil bosok kape. Jo ngono gak apik. Oh,
undel-undelno jare tolak udan tolak apa ngono juga apik ya iku lah critane gampangane endi mujan teruse muga ilang wa amma ismu ta'ala al-muhyi ya ha al-muhyi zat kang nguripi man utahe saben aksara ngakeh-ngakeh man min dikri sanggo dikir ya muhyi ya muhyi wong sing gak lene wiritan ya muhyi ya muhyi ahya maka nguripi sapa Allah taala kalbane atine man malek lho sing urip atine rasane gak kerasan apa ndok malek kerasan binuri ma'rifat lawan sinari ma'rifat sinar pengertian wong sing gak iso-iso nek ngaji joleren-leren wiritan ya muhyi ya malek iso pinter wa ma ismu ta'ala al-mumit mumit ya mumit Gusti Allah kang mateni suwane muhyi Gusti Allah sing nguripi nek sang gak leren-leren wiritan ya mumitu ya mumitu manut ae saben aksara kok ngaker man min dikri sanga dikir mumitun amatamu kemateni sapa Allah mateni sapa ya Pak Cari Pak Lurah bukan sahwati yang nafsu-nafsu ini man ayo sing nafsu ini mulak-mulak kudu rapi ae wiritan ya mumitu ya mecek tak tenang atine gak mulak-mulak gak karu-karuan al-zulmani akan peteng zulmani bisa makna peteng bisa makna ngani ngoyo enaknya apa zulmani iso zulim ngani ngoyo zulmun peteng iso jadi mana nih ngani ngoyo iso peteng iso wa ma ismu ta'ala al-hayyu ya hayyu ya hayyu man aksara min dikrihi wong sing gak leren wiritan ya hayyu akatabalan nulis mandu ing hayyu saundi hayyu mi'atan ping satus wa isrinalan rong puluh marotan ambalan sama nulis ya hayyu hayyun hayyun ping satus rong puluh diterungan dino papan bukannya ala babi dari ngatasi lawangi omayman sampai sepidol ya no, lawangi itu tutupi jauh-jauh kantor bagaimana fisur fisyara fisuruh menulisnya ono yang mencorengnya bintang zuhruh jambiro dolai fa'in nasakin saat temen wong kang manggun biha ing dalem dar wong si manggun no omas yang sama tulisi ping satu serong pulau mau tulisi ya hayu ping satu serong pulau bagaimana si manggun yufatu den jogo sapa sakin wong sing manggon omah dijogo Gusti Allah minal awarit sanga pira gangguan-gangguan arodi akang Allah wis gak bakal ana gangguan-gangguan sing macem-macem maling siapa sak piturute wa ma ismu ta'ala al-qayyum ya qayyum man aksara min dikrihi wong sing gak lera witan ya qayyum wajatamu ketemu ni man fi batin yang dalam rohani ni man dan batin ni man uluman yang piro-piro ilmu wah moro sawan pinter iso iki iso iko moro-moro iso wah ma'rifan pengertian jolernya piritan ya qayyum wa amma ismu ta'ala al-wajidu man aksara min dikrihi ayo sapa sing gak leren-leren dikir ya wajidu au jatamu kan nemu akan sapa Allah fi qalbi dalam ati ni man al-iman ai iman wa taqwa lan taqwa lho dadi majati wong mukmin sejati apik kelakuane kok gak leren-leren wiritan asmane Allah ya wajidu wa amma ismu ta'ala al-majid ayo man akthar min dikri ini ada orang ngakeng-ngakeng zikir ya majidu gak leren-leren wiritan ya majidu siang dan malam aklamu kongluhurakan sopa Allah ta'ala zikro yang terkenal iman wa malekundang sak negoro
Abdul Majid ya. Wa Majid Taulan keagungan keagungan iman mulai dari yang mulia sing terkenal sampai kemana-mana. Wa amma ismu ta'ala ar al wahidu ya wahidu ya wahidu man aksar min dikrihi. Nah, ini uang kak leren-leren wiritan ya wahidu ya wahidu. Bagaimana istawkhasa minal kasroh moko wegah sopaman minal kasroh kakean duit ini. Ya kok aneh ya, ya wahidu kok kakean duit. Yo nek kena tulisan kasro akeh koncone ya ta ya koncone aku akeh duwike pengen koncone akeh duwike akeh joleren-leren wiritan ya wahidu ya wahidu cara jone ijen lha kok tambah duwike akeh koncone akeh yo mbuh umpamane kabeh apa jare sing ngarteni is pujangga-pujangga piye niku wa ma ismu ta'ala al ahadu dah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.